Cokong kita. Wow. Pancen, Randal.
neng papan kene yen kowe ora gelem manungkul karo aku tartantu bakal tumekaning pati kowe. Ayo buktekno ae sakit. Waduh keparate coki. Wah. Waduh. Oh. Yen kowe nggawa pusaka, aku ora ngandel yen pusakamu mandi ora ngandel. Ayo. Jajal sepiro. Aja kesuwen. Aduh.
Walah penake mbo jukit kok kepenake ngene mbo. Lah iya, Jo. Iki bae kok semelu malah nyapa to. Rene long kelompok tak kandhani. Kowe iki ape tak jak rembukan kok. Rene. Iki kan waktu hari raya Idul Fitri ya, Mbo. Iya, Jes, kaya Riyadi. Awake dhewe Iya. iki kudune kan Apa? bisane rame halal bihalal, Mbo. Halal bihalal awake dhewe kan keluarga besar ngono lho. Acara halal bihalal iki nanggap ketoprak iki sing apik, Mbo, sing top, sing iso dijaluki lakon sembarang dengah iki adone iki nanggap ketoprak endi ya, Mbo? Lah iku yo aja was lan sumelang kowe. Piye? Ya wis mesti ya. Ketoprak akeh lho, Mbo, nak pati ku, Mbo. Ya iya ning aja salah ketoprak. Salah kepiye sing ndi adone, Ya Mbo? ketoprak Wahyu Budaya iku lho, Jo. Wahyu Budaya. Ya. Wahyu Budaya sing saka ngendi, Mbo? Sing saka Ngagel iku Sing saka Ngagel, Ya. kecamatane, Mbo. Duko Seti, Bu. Kabupaten Pati Bumi Minatani. sing dipimpin sapa, Mbo? Bapak Haji Raslan Hadi. Kowe iki temenan ta ora, Mbo? Iku ajene ketoprak sing apik, Mbo. Keneng dibuktekno aja. Yen ajene tenan, Mbo. Ora usah dadak kesuwen. Ayo ndang nduk panjer. Nang gone Bapak Haji Raslan Hadi. Nang Ngagel, Mbo. Ayo. Kabupaten Pati. Ayo, Bu. Ayo, Jo. Senopati Bintang. Yen besok kinantinan sinak kamat. Tandai sak jabane gua. Tak sembadane apa sing dadi penggalak.
kang ning jagat ireng. Grandal Jolo Wajo. Kanggo Sari. Ora apa-apa, Jeng. Bojomu ning endi? Iki dina garwaku tak wae tindak. Durung ana kondo. Utang wirang saking wirang. Apa ya, Jeng? Ora ngerti lho kanggo Sari. Jero apa karepmu kok nganti kowe sak karo mlebu ana patung kon. Karepku Ya. iki kan. Suwan kasatriyan matur. Ana meksane Kang Mas ditimbali Rama. Bulan Joko garwa mulan ingkang kula dicolong Jolowojo. Jejering kowe kakung Rama ngersakake katon nggih tanggung jawab. Sinamuning samudana sesabene amal. Patrap ingkang kaya mangkene senajan ora ana seratan gampang diwaca. Yen ora selak saka batin bulan. Kowe melehake ana wersane kula. Aku kelingan. Menawi mangke wonten kedadosan ingkang sirebat urip abduduk sampun mutuh. Aku tanggung jawab tak rebut